Aduh pukulun, kula ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan inggih labet saking makarti paduka wonten ing Rananggana. Satemah kula lan anak kula Widadara Rahayu niring sambikala labet pitulungan paduka Sang Hyang Bathara Tunggal. Iya Jem Yuyut tiba padha-padha. Menika sinten Rama? Iki tamuku, iki dayahku nini. Iki Sang Hyang Tunggal ya Bathara Tunggal. Ingkang wis bisa nyambung lelakon. Iki mau meh pupus gumpes teka semene lelakon telenging samudra ana ing panguwasane Jem Yuyut ya bapakmu iki. Merga saka pangamuke calon bojomu ingkang ora kena dipenggak sarananing becik ya kuwi si Jem Balya. Mula niki ngaturna pangabekti lan ngaturna penuwun marang panjenengane. Saninganing talaga kadilangit mambang tang pasuwulan upamaneka ing kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten sandhapada paduka pukulen Hyang Tunggal. Iya Nini Rakti ndak tampa gawe bombong tias ulun pengestulun tampanana. Nuwun inggih kapundhe nggo cimat paripih. Pukulun sepinten to bingeng manah dene paduka sampun kepareng milujengaken Kanjeng Rama kula lan sedaya para warganing jeming telenging samudra ngriki. Ibu badhe kados menapa panandhanging para jim labet saking pangamuking Prabu Balya ingkang badhe mboyong kula pukulun ingkang mekaten sampun sakmestenipun dados anteping tekad pun rakti inggih pun Rekatawati. Sinten kewala ingkang saged paring pitulungan waluyaning negari wiyadining praja mewah nyingkiraken mengsah saking telenging samudra ngriki. Inggih priyantun menika ingkang badhe kula suwitani pukulun. Dong ilahing awit nam mastura masidam sekaring bawana langgeng. Yayi Dewi Rakti, kula wonten pangendika ngadhawuh ora kepenak rasaku mergo aku durung midhanget apa ingkang dadi keparenging Jem Yuyut ya wong tuwamu lanang. Aduh pukulun menawi pancen menika tetela mijil saking krenteking raosipun yoga kula pun Rekatawati. Kula piyambak minangka tiyang sepuhipun boten badhe kawratan. Kula aturaken sumangga wonten kepareng paduka pukulun. Malah sepinten to bingah raos ing manah kula dene kula gadah mantu tetungguling dewa. Mila menika pukulun ngibarat ulam mungguing rampadan sarah mungguing lautan sumangga anggen pareng paduka badhe murba dhateng yoga kula pukulun. Mengko dhisik to Rekatawati kula wonten dawuh sejatine tanceping sih tresna iku apa? Inggih pukulun raos ingkang ngambabar asih satuhu ingkang mijil saking krenteking manah ingkang linambaran budi ingkang suci sarta tuwajuh anggenipun setya bekti dhateng guru lakinipun. Mila kula pasrahaken sawetahipun gesang kula
wonten ing ngarsa paduka pukulun Sang Hyang Tunggal. Tunjung mangtrate irem hatap tapeng kayu apu Raden kembang ira karang wong ayu kula wonten pangandika ingkang adhawuh apa wis ikhlas lair tumusing batin tenan kowe ngabdi marang Bathara Tunggal inggih ngantos kukuting bawana menika pukulun apa ora gelo ing tembe wurine mboten aku wis duwe bojo dipun wayah 50 nggih purun omah-omah iku klebu ewoning bab kang wigati tinitah lanang lan wadon mung supaya jejodohan biswa tentrem kanthi bareng nindakake dharma nuju marang kautaman lan gayuh marang kamulyan langgeng nggih merga tak tari luwih dhisik ngibarat wong dagang ya ing kono bakal nemahi ngalamat badhe apa rugi kautamane wong jejodohan mono yen to temen-temen nggone nunggal sedya merga yen to beda kekarepan bisa bubar ana tengah dalan mula becik digoleki witing panggayuh aja nganti digawe gampang lho wong mawas ingkang trewaca bisa wantuk kang nyocoki lair batin wong ayu menapa kirang cocok kalian kula senadyan kula umur kula sampun semen tenanging kula tasih prawan arene iya ya Rakti yen pancen mangkono besok ngenteni apa ayo turutana pun Kakang manjing jroning tilamrum monggo kula dherekaken pukulun palam-palam kangge nuwun ini oh palam aku kaya wong amek pelem pertangga jiwa miwah jambu diponirmala nenggih risang kekalih ingkang nyatane wis manjing jroning tilan sari
Ananta ginagas ora bisa yen to tinonton kanthi netra waloka mripat lumrah ora bakal kuwagang bawane wujinatu krama dening Bathara Tunggal nenggih wau Dewi Rakti manunggaling raosih rasaning katresnan nyurung kridaning sanggama mangun langning salulut lumayang laksitane satataning pangawak cahya sayekti datan bisa ginagas kanthi nalar pauta dumadining wiji urip rumasuk sariranira Dewi Rekatawati ya Dewi Rakti temah Garbini lalu dewasaning hari yen to kena dene tung nyata tan krasa lawase undhake muhung saking karsaning kang asipat wenang dede tumekaning sanget nanging lairing ponang wujud hambabar kaelokan geter salirane Dewi Rakti mijil cahya bunder lir antiga ujwala sumunar hamblerengi sing dewangkara kingken lir manguswa kang layon denya ilang memanise wadananira layu gumelku cemrah maratani marang sariranipun oh kebangetan temen ora arek jagatku nganti rojah rajeh rasaku oh Rakti saka pangrasaku kowe kuwawa nampani wijiku tumibaning padha ambabar lelakon ingkang memirang jagat ora wurung nek kawuraning akeh bakal mbeset raiku dosa kalpatan kula menapa pukulun dene putra paduka wujud endhog ingkang mawa cahya kados mekaten pukulun kabejalna kewala garwa paduka dene kula boten saged dados wadhahing wiji paduka aku ora bakal bisa nglakoni lelakon kang kaya mengkene nadyan kados pundi wujudipun jer menika putra paduka oh kinoksmaya winah yang sebisini pendolong ing kalbu ambukaning waron cinandak wantun putranira Bathara Tunggal ingkang wujud antiga sinauting swasana kendang kabuncang dedel ngayuh wiyati punang endhog
mangancur lampaing angin guntur agraning harga koro kagiri-giri arek bumi kempita Badula mangamba pindho tebih kinarya perak kinarya tebih Rewosnya kendang punangan tiga cumlorot mungguing wiyati Bathara Tunggal ingkang anututi. Oh. Mang wong weng-weng mangenya nenging nala. Oh. Ingkang minangka sambunging kandha ingkang mapan ana ing negara Parasu. Nengno kawusing mangke nenggih menika ta ingkang mapan wonten negari Parasu ing tanah Persi ing negara Persia tebih papane negari ingkang murah sandang bukti nenggih ing mriku kalebet dadya papaning sodagar sugih menika ta warnane ingkang lenggah ngedangkrang ingkang ajejuluk Sang Sodagar Umaran. Sodagar Umaran jejuluke Tatenoka bisa ngratoni sagung para nangkoda miwah dagang layar. Candhak kulak Nurakuci wadal tinuku lumintu datan keseluruh. Dasari langkung labet katentremaning para wadyabala ingkang nyatane wis kecakup ya lair ya batine. Mirah sandang boga labet ing mriku sadaya para kawulane padha gawe babut permadani. Nganti sinebar nggenira dagang tumeka negara Kamboja siyak siem Sokodana lan tumeka negara Cina.
Sinten to ingkang mungguh ngayun nenggih menika ingkang rayi kinasih nenggih Sultan Iskandar Muda. Sultan Iskandar Muda bagus warnane cakrak pasemone dasar pintring sabarang reh. Ingkang lenggah gedhangkrang nenggih menika Ratu Sinarawedi Prabu Zainal saking laladan negari Mesir Masiduni nenggih Prabu Zainal. Ngawingkingaken ahli nujum menika ingkang ngawasta tuan Bangladesh. Tuan Bangladesh. Dadi mangkono panglucitane. Manguwung wang-wang mangenya nenging manguwung wang-wang mangenya nenging nolo Yayi Iskandar Muda kula wonten pundi ngadhawuh Kakang Prabu lan sira kabeh para wadyapala lho iki lho wonten dawuh Madyan to wis tata titi tentrem negaring Parasu ing tanah Persia iki merga awit saka kecukupaning sandang boga wastra uriping kabeh para kawula wis manunggal kelawan para pangembat praja kaya wis ora kurang suwiji apa kang mengkono ndadekake bombong ing rasaku. Nanging wiwit seprana tekan seprene isih tumlawung rasaku. Oh, Iskandar. Lungane anakmu wadon ya putramu. Sekaring kedaton si Umayi ingkang kaya jinempoh ning angin ilang. Mongko ora ana ingkang suwende lunglungan ingkang putus ingkang mengkono. Wis ora kurang-kurang nggonku golek guna bisa wong pinter para nimpuna Sewa Sugata supaya golek cara bali niat majaku wadon Nini Umayi parandini teka titi mangsa iku ora ana kabul kawusanane Iskandar Muda. Aduh, Koko Prabu lepat jagung pangeksama paduka. Iya, senajan ingkang rayi Iskandar Muda mboten kirang-kirang mugi anggen kula ngupaya sarana parandini cabar gagar wigar tanpa dadi. Mbok inggih paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng asrake wala dhateng ingkang murbeng dumadi. Mbok menawi kesahipun yoga kula keponakan kula pun Umayi ing benjangipun badhe ambabar wahyu sejati. Kaya ngono kuwi pangudanging pun Kakang supaya besok dadi ibu ingkang utama. Syukur bage muliye si Umayi malah wis nggawa jodho pisan sak ora-orane satriya kusuma bangsa. Yen ora uga entuka sodagar gedhe sing pinter bebakulan. Ngene iki. Najan teng negara Persia kene kondang sak jagat, kondang sak bawana iki ento kene dadi kedung-kedunge wong ayu. Nek wis negara Persia wis ora ana tandinge. Nuwun inggih kula nggih nyekseni. Janji jam gangsal sonten nganten wong wedok-wedok ayu medal dateng pinggir seganten makbrol nganten tiang semanten kathahipun gumun kula kok mboten wonten sing cacak sing elek nggih mboten wonten. Wah jan mila negari mriki saya subur makmur mirah sandang pangan gampang golek gawean merga mriki papaning para wisata.
saking ngrepat manca negari ingkang sami mapan wonten ing praja Persia awit ing mriki kathah ingkang sami seseman lan bebranan awit kecantol kalian tiyang wedok negari Parasu. Kakang Prabu. Yo, Yayi. Zainal piye? Mestipun kewala Paduka Kanjeng Koko Prabu kedah sepisan malih utusan ngupaya dhateng pundi kesaipun ingkang putra sekaring kedaton Dewi Umayi menika. Assalamualaikum. Kowe nek omong kok angel men. Iya, ngaten lho. Apa kira-kira sing padha dadi tenaga mbiyantu kulawargamu ora ana wong kang sapa njaban rangkah? Iya, wonten tiyang saking pulo-puling Suwarna Dwipa menika kathah ingkang bebara wonten negari kula dados mbiyantu kulawarga. Nanging yes cacatipun kemawon kathah para kawula-kawula kula juragan niku nggih kirang ajar. Kadang kala dipun peksa tiang-tiang estri ingkang dados pelaten menika supados nuruti dhateng moganipun sidang kel sungsang. Mila lajeng kathah ingkang sami peputra menika menawi wonten tiyang saking Suwarna Dwipa ing mboten kersa nuruti menapa ing dados nafsunipun para juragan-juragan negari kula niku menika dipun setli kondhasipun. Mila nyuwun pangapunten. Engko sepriki malah mboten wonten ingkang wantun matur dhateng kula, Kakang. Iya. Iskandar Muda, kula wonten pengendika ngadhawuh Kakang Prabu. Kang saka iku tatanan atimu dhisik Yayi. Katri gumulung mangrempak ing wadya ora nanggono. Koko Prabu, sepisan malih menawi wonten keparing enggalih kula badhe ngrakit kapal. Kula badhe ngrakit prau miwah sedaya para kawula lan para sedagar. Ngupaya sisik melik ing pundi dunungipun anak kula wadon Umayi. Ya, Kang Prayitna ngati-ati. Semanten ugi kula nyuwun pamit. Kula ugi badhe nderekaken jengkaripun Raden Iskandar Muda kalian badhe mangsulaken para tenaga-tenaga ingkang sami meteng. Supados kula mangke mboten manggel jabang bayi. Ya, Yayi Prabu ya Kang Prayoga, kula ugi nyuwun pamit Gusti. Assalamualaikum.